nam memanike piyayi pecuk. Nah, Nggih. ya, diaturke kaya ngapa? Mung sliramu kang dadi manik ing kalbu. Mung sliramu kang dadi manik ing kalbu pindha retna kang katon malelo tawelingmu kiyatan saheling nadyan nado rasaku tansah sumanding rino wengi aku banget tansah ngenteni tanah bagata ngidamata tasing rasna kala satuhu dadi tataline atiku kang tansah nandang kasmara. Sliramu tansah gandeng rinteng kaya mimin tuna. Tresno sinaksanaku wong garet mendung ati kang wayang Dalu gendut matur suwun. Inggih wilujeng dalu Kanjeng Rama. Iya. Nyapa kok dawakne iki? Lah kersane nyeni ngoten. Guyu aku ngono apa piye kowe? Mboten. Kanjeng Rama. Kersane endah ngoten lho. Oh, ben endah. Nggih. Sampeyan mau ora nampa saka Hongkong? Oh nggih. Sawiran saka Mbak Fitria. Mbak Fitria Eka. Sakmenika nyambut wonten Hongkong. Asline Jember. Nggih, Tanggul Jember Rama. Iya. Sing dipundhut apa Cahayu? Ngrasakaken ninggal katresnan. Oh iya iya. Diaturke panuwun aku yo matur suwun karo panjenengane Mbak Fitria kang saka Hongkong, ngono. Nggih. Lewat saka YouTube terus panjenengane nyawer maringi Mbak Nanda, ngono. Karo aku. Nggih. Ya ya. Ora kurang saka pira, Nduk? Tukang jenengan sing nampi. Lho ora sing nampa rak ya kowe wong jenenge transferine nggonmu kok. Nggih. Nggih, pokoke matur sembah nuwun. Ya matur sembah nuwun. Mbak Fitria Eka mugi-mugi rezekine tansah kebak barokah nggih Rama. Teng mriku pinaringan sehat. Dadah karo Mbak Fitria lan kanca-kanca sing ana Hongkong. Muga-muga dongake lancar rezekine ya. Amin, amin ya robbal alamin. Ya coba aturno ya kuwi wujude tembang ninggal katresnan. Nggih. Sik tak bukane kok aku wae. Nangis sajroning atiku
gawana. Gusti saka para agono bali bisa kumpul kaya do ing uni. Tiga kali cah. Taun ana wisanana tak anteni ing bojo ing tresna. Kalau mangko bebasane mangkat katon sliramu ojo lali bawelingku. Bangku. Taun ana wisanana tak anteni ing bojo ing tresna. Kalau mangko bebasane mangkat katon sliramu ojo lali bawelingku. Sik to aja lungguh. Cuma meninggal katresnan pundutane Mbak Fitri Mbak Kakang Fitri Soto Eka, Hongkong. Ya, nah. nggih. Saiki diaturke kagem warga masyarakat Pecuk. Nah, kowe milih langgam apa tembang sing diringi karo musik. Nah, sing apik kuwi nembang payung katresnan lho. Rembulan Kasmaran. Nah. Oh nggih niku abot Rama. Apa? Abot. Abote piye? Nggih niki kan nembe mengkis-mengkis dadi sing pisan nek horeg ngoten lho Rama. Ora tegese nek rembulan Kasmaran piye cocok ora? Mboten. Sing cocok apa? Sing cocok nggih sing rame ngoten. Oh, contohnya apa? Jaranan. Apa? Jaranan. Jaran apa? Ongkek kanan kiri. Oh, iya. Ya. Bojane iki tembangmu kudune nganggo pakeme iki rembulan kasmaran iki kowe ngongkek kanan kiri ya kenapa kok? Dianterke. Ya, ndak. Niku
Dadi sepote nganggo gambyong, sepote nganggo gambyong. Ora kok sepote musik iki. Jadi